Sederenge kula gelar wacah. Iya. Umpami boten wontene Gusti Sinuhun pinangka pewakile ku sinten? Kaya dene wonten garbane teng kraton Kesultanan Cirebon Nyimas Ayu Rarajati kang sampun wakilaken dirine kaula Pinangeran Patih, mbok menawa ana kepentingan kan menyangkut kesultanan, maka kula berhak mutusaken. Syukur Gusti. Kulane ambir sopan jagung ah. Pengen dodok sampean eh? Ya. Ayo dodok maning Pinangeran. Sederenge kula gelar waca, kula terus terang mawon Gusti. Iya, iya. Hari selesai kula ku telung perkara sing tak mbaning kula. Masya Allah, ke temen nomor siji apa itu? Setunggal kula iki bejare beja. Iya, iya. Bahkan batin kula pernah ngucap serening Sultan Cirebon bener-bener kanggo geger ning kalangan buana pancetengah. Merupakan salah sewiji tokoh wong Cirebon, kula bangga Gusti. Suwun kesuwun. Kaping kali kula iki pengen nembok tekena anane logo-logo Cirebon. Iya apa beli nyatane leres Gusti. Sesuai karo perlambang apa sing tumempel ning kewibawaan Cirebon. Makaten. Suwun kesuwun. Kaping tiga kula iki mbakta senunggale sabda penglamar. Bawa apa? Sabda penglamar nun. Sabda penglamar. Nggih. Tadi sampean teka mene arep nglamar. Makaten. Nglamar siapa sampean? Keturunan Kanjeng Sinuhun. Capek asmanipun no kayu harum sari. Oh, dadi sing arep dipinang ila kejaba nok ayu angrum sari. Okay. Minangka sekar kedatone wong Cirebon. Leres. Ya bener ning kene anak angrum sari. Ning kene anak bocah wadon sing masih lengoh. Dadi sampean ki beli kesasar lamun tujuane arep ngelamar angrum sari. Nggih. Okay. Bokat sing dilamar iki bocah wadon anake kadang pinangeran ya kula beli weruh. Ya. Anune Arum Sari ku masih lengo. Masih lengo. Punten punten. Punten. Iya iya. Iya priwet priwet. Ya apa kaget. Aduh ya. Punten Gusti. Bukan beli, bukan beli sabar nunggu. Ya. Mangga wonten tempat istirahat nyanyi. Punten Gusti. Kinki golongan apa Gusti? Aduh ya kula eklalen. Punten ki Jembrong. Sedurunge sampean ki ana tamu. Niki sing kagelar Nyi Ageng Bungko. Hari ini kin. Nah kula bujange kulaku. Wow. Bagian kesawang jare sampean pakaiannya cumpang camping kah. Nikin ki garwane bengene ki pahlawan Cirebon nikin ki. Keluargane siapa? Ki Ageng Bungko. Masa sampean boten mireng? Lagi nome gelar sak penting. Wih benar. Kin ki garwane kin ki. Pribun pribun ya. Kulak irabine kini kulak. Pasar kumpul. Punten Gusti. Iya iya iya. Kula kan dereng ditanglegi ning sampean. Kula sami badhe nglamar Gusti. Ah. Sing bener ga sampean iki. Aja guyonan. La ilaha illallah, masih ya kula guyonan. Terangaken yen bawa anake Ki Ageng Bungko. Anake kula ku wis gedhe dawa wis dewasa pengen rumah tangga demen nek ayu angrum sari. Kaya konon. Kula ngrene ku arep nglamar. Dadi Ki Ageng Bungko duwe anak lanang. Nggih. Wis dewasa. Tujuan mene anggar pada arep ngelamar. Namine Jaka Segara nih kutu. Jaka Segara. Jaka Segara. Dadi mene-mene arep ngelamar. Ya. Singgilamar Angrum Sari pak. Angrum Sari penglamar. Jareka kok. Koga koga. Masya Allah. Nyem. Punten Gusti. Iya iya. Hariku lah urusannya priwe niki penglamar kula. Sabar sabar sabar. Kok dingin. Jarek kasih ngulu diolokakan sing kari dikarekakan. Lagi apa wong kari-kari pengennya uluku? Kok kulanya durung tutup di takonan lagi ya, apa kunu? Wah. Kodegin. Masya Allah. Blenger ikin dasnya blenger. Ya pada baik kulaka blenger kulaki kurang turuk. Artinya blenger iki barang siji dati godogane wong loro. Ya ya. Supaya aja timbul pegodok. Ya, supaya ya. Jelas.
Ya. Dadi kanah obrolan kelawan Nyai Rarajati, ya. Termasuk disaksini Pinangeran Pati, ya. Nyenggeng bungkut teka mengkeraton tujuan arep lamar. Lamar ku nanas. Astagfirullahaladzim. Terangaken penglamare. Hari bokat kula mah pengen silaturahmi kangen-kangenan bae rek. Ya. Rek ya. Pengene abdi dalam Cirebon. Ya. Dadi ki nggawa penglamar. Nggih, kula mah penglamar ke pusaka warisane bapak. Ya. Wakul. Wakul Gemulung. Wakul Gemulung masa jayane Ki Ageng Bungkuk ya niki iki pusakane iki. Masa sampean ora kenal kelawan pusakane Ki Ageng Bungkuk. Gusti. Ya ya. Adil wong Cirebonku. Ya ya. Sing ulu duluna. Sing kari diarina. Ulu kula ora Gusti. Eh eh eh. Hari sampean penglamar ya Pak ngoten-ngoten. Apa penglamar? Bibiting dunya. Tentu. Lagi apa nyanyem memang ini kini? Astagfirullahaladzim. Ya, udah kamar kula dingin. Nyanyem. Ah, nyong kula sing dingin, sing uluk. Aduh. Lagi apa sampean ku, wong kari pengennya uluk. Hei, nyem. Wong itu pake siji dingin, siji lor teluk. Ya, nah, apa telu nama itu terakhir? Bakat yang menurut hitungan kula makin kemauannya ke nomor siji. Kenke. Ih, ulu isun. Bocaki. Ah, hei. Punten menurut aturan. Punten Gusti ah. Iya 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 iya. Bokat kula iki songong soten karunya nyanyi mari kalau sampai mak kula kimboten sampai sekali. Apa sirep penglamare? Pusaka. Pusaka. Kejayaane Ki Ageng Bungkuk sing berjasa ning Cirebon yakin pusakane. Menjamin apakah kau selamat tenuri pusaka? Kenyataane iya. Hei, dunya wong bisane uripe tentrem karena dunya, dudu karena pusaka goblok. Hei, sing aran dunya aja kanggo kadiran. Kadang-kadang wong sugi pada melarat, tapi bakate pusaka sampe tekan pitung turunan beli bakal ilang. Hak ya. Sing hak ya, Pak. Masa ya sampean arep nrimo penglamar wong sejen. Tangi-tangi kadang pedang rek. Ya, pesan pedang. Jam brong bakal nafsu mengkonon. Hei. Mana Kang? Rabine sek penting barang emosi kopek bulan-bulan. Sampean malu-malu mah enggak kok kopek kian. Ya kok enggak kopek kan dia nyam. Aduh apa apa ku. Ditunda konon. Nyanyem. Nun. Punten keluargane sek penting. Jambrong. Sebenarnya maisin ki beli rumah salah. Ya kita kebeli. Ya tapi kan sing teka ulu isung lamar. Kita dingin. Dingin kita dingin. Beli kita ngeregemak peni ngocok ning kono kok. Bener kono Gusti. Ya Allah. Jadi sampean iki nyikapi masalah tulung aja pada karut emosi. Ngalahi coba sampean wong kari sampeanku. Coba didudut tampekane. Wah. Tahan napas. Tahan napas setengah jam be padu. Wah ya mati arane kok. Cek nyung gecekan nyung. Ah, yang pengalaman wong kelapa jajar kayak buntelan berkat. Kin kira ngokena ya, Geng ya. Termasuk sampean Ki Jambrong. Nggih. Dadi lamun ia nganggep Kesultanan Cirebon ki bakal bertindak adil. Sampean ya ora patut disalahaken. Kaya Nyi Ageng Bungkuk ya ora patut disalahaken. Kula arep nyalahaken wong loro-loroane arep sing Bungkuk arep sing Kelapa Jajar. Sebab KBK tujuane bagus, awale teka uluk salam berarti ngormati ning Kesultanan dalam Cirebon. Nah, masalah kiyen ki sampeyan ki sebenarnya mangurusaken pepesan kosong. Bisa aja ngurusaken pepesan kosong sing penting makula manjaluk diterima penglamare wong Bungkuk ki. Gusti Pinangeran Pati. Iya. Sing penting urusannya nyem karo keluargane sing penting urusane kula. Bila betok bayari wong loro.
Una disangka kulane panganan apa sih arep dibayarin sampeanku? Secara langsung sira ki ngina karo kesultanan. Masa penglamare karo pusaka? Hei, hebat dijaya sakti seten pengen. Sok sekin jaluk ana pusaka bukti bleh. Hah? Aja sembarangan sampean ku arep ngomongku. Sembarangan-sembarangan. Singaran pusaka pada karone jimat wajib dihormati, wajib dipusti-pusti. Priwen bae kakin ki pernah gawa masa jayane ya Ki Ageng Buko. Oh. Ya tapi kan Buko wis mati. Ya bakal wis mati sekin anak keluargane. Ari sing aku ngaji-ngaji bae. Duh, tuan apa sih sampean sok? Ayo. Eh dipisah. Wis sampe. Apa sih? Ajo. Ah, sampean ku beli sing gawe gara-gara makian ku. Ayo. Cak buang nang sing ado. Ber. Ber. Alah ya. Ya, ado. Wes, ado. Ado wes. Dibuang Kang. Suatu penghinaan ke Kang. Penghinaan. Puas pating berarat. Jare sampean sing digawakin siapa kene penglamare sampean iki? Bibite dunya. Apa-apa dunya sing digawani sampean? Brungkulane dinar. Terus lempengane perak. Terus bengkeletane emas. Sejene cak gelang. Sejene bengkelane emas. Nipu orang kiki. Lah. Oh, arep nipu wong Cirebon kok Gusti. Kiki tutup emas, tutup inten, tutup berlian. Kiki gombal sing beli kangkung wong Tegal Gubuk. Oh. Korup ning ngendi iki? Apa pun gawa-gawa boneka sing campur. Ah, wong ke. Pun sing arep bengkeletan pun. Iya, bengkeletan. Aja-aja diterima Gusti, nipu kungku. Astagfirullahaladzim. Mas inten berlian gombale putune digawani. Ya Allah, ya. Anune mana bener ya kan? Prepun sih. Ya karena gawa bibitan ing dunya, bibit ing dunya ku bener kan. Ya ana bonekane ana soale anak lambine. Tapi punten Gusti tulung, sampean kudu melas kelawan keturunan si Jenat. Aduh, lamun beli kelakon kelawan no kayu Sekar Kedaton edan anak Ki Ageng Buko. Dadi Ki Ageng Buko ne? Edan nembel jeneng pokone ning sultan. Yakin sing upaya keputusan sing bakal nrima karo beli ne. Masa kudu ngomong yang sampean? Beli ki yang kandor rai besak. Ajak kalah nyembel. Nyanyem yang jadi sutradara. Ajak kalah. Ya, ayo. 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 Sok ayo. Eh ngacak. Bukan video kaca ke kaca nih mata berokan. Ya aku nih kita anak kena apa Rai nih? Dileng Rai nih aku jember. Kayak apa mau nih jemberku? Kayak apa Cak? Ya batang kiri. Masih mendingan dileng Rai nih nyanyi kayak batang kiri daripada dileng Rai nih sampean. Apa? Gua masih urip di Rai nih di rumpung ular. Wah, wongku. Iku dilengan kuping iku, nyumpel iku. Anak MCT. Cakwa, tuju engset wong tua ma, kenaran kuping notok sih. Putan pripun ikin ke keputusannya ke Gusti, tulung jaluk diterima ga ah. Jadi mengkenen, nyanyeme Bela Pati karo Jaka Segara. Kulaki banget. Para putrane Nyagang Buko. Lamun iya mengkonon, tonggonane ini segurin yang keraton, kok salah iji diberes sedikit ya. Ya tapi sih jelas jaluk diterima kulaki ya. Insya Allah. Ya sayu tertinggal. Ya Gusti, ayo. Goblok kena dibobodoh. Gusti. Iya, iya. Mohon Gusti. Majikane kula demen wadon. Uripe ora tenang ning omah. Lamun kaya koron keputusane supaya rampung ya. Sampean tak gawa wedangan dingin sedelat mengko ngobrol maning. Hah, wonten ta? Anak. Aduh kedoyanane kula ka. Iya. Kopi. Iya, kopi ireng. Tak siapakan. Haya ayo. Ya. Ayo, kopi di. Sengaja tak tok kenal sing kesultanan hampir aja merusak konon
wis kebaca bakal ribut. Ya Kang, bener. Gusti Pangeran Pati. Iya, Isun. Alasannya apa? Ora kaget dipet keputusan penglamare wong Klapa Jajar. Kebeneran iki gandang pinangeran ya. Karena ning Cirebon ana sing lagi ngriyang-riyang ngawinaken anake. Tangga keraton iki. Lagi hajatan ngriyang-riyang ngawinaken pengantin lanang kelawan pengantin wadon. Iya. Artine iki sebagai gambaran kanggo sampeyan. Oh, kuno. Beli pati-pati anane pengantin lanang karo pengantin wadon iku jelas-jelas sebagai pertanda kekuasaan Zat Kang Maha Kuasa. Pangeran Kang Maha Agung Gusti Allah Azza wa Jalla. Konon dawuhe wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Tanda-tanda kekuasaan yang Allah Azza wa Jalla diciptakan di manusia lanang kelawan manusia wadon supaya saling berpasangan, nyiptakan saling asah, saling asih, saling asuh. Nah, beli gampang pengen buktikan kebahagiaan yang sejeruning rumah tangga. Apa maning nentokaken lantaran atau jalarane perjodohane manusia ning alam dunia ki jambrong. Ya rimana wae suma keluarga seneng kok tentu kenang dunia. Ya. Beli cukup kenang demen nang cinta dikeloni be dikekepi be minggon-minggon. Bakal wetenge kroncongan beli gablek apa-apa mangsenaka cinta tersebut. Saumpama nok Angrum Sari tak hijini kawin karo majikane sampeyan. Ya. Sing sengaja demen arep ngawin arep dadekaken garwa sinandingane urip ning alam dunya. Bener. Gadange jaminane apakah bahagia? Bahagia. Hari jare sampeyan sing aran bahagia kuning lahir ya apa ning batine? Iya ning lahir. Ning lahir. Iya. Sandangane bisa bagus. Bagus. Bisa nganggo gelang kalung. Iya. Dihormati ning tangga batur. Iya. Angger bakal batine kesiksa sing sorot mata manusia bakal ketangguhan bahagia kelawan orane. Ya bakal jare sumaku mano meroro. Jaman sekian aja borong sejen. Kadang-kadang dulur dewa kebakat dulur yang merarat masih gak kebing aku. Jadi sampean singaran batin ku nomor loro. Nomor loro. Hari wong pepengenan ku ngerentek dingin niat dingin apa beli? Ya niat dingin. Suatu diawali kelawan swijiling niat. Bahkan niat pangan pengen bahagia berarti atine kudu legowo. Nrima sing dadi pengantin lanang, suka sing dadi pengantin wadon, sah diikraraken dikawinaken, dau tercipta rasa bahagia ning sajroning rumah tangga. Artinya didasari suka karo terima. Ya jelas. Sukane sing lanang, terimane sing wadon. Bakora didasari suka gak terima rumah tangga masih seneng gak? Masa seneng gak? Hei, beli demen gak dipaksa kok gak nganakin biburung. Astagfirullahaladzim. Jadi anggapannya bakal wong ora demen dipaksa kok gak nganakin biburung. Iya iya. Jadi sampean kepikiran yang jodohkan lanang karo wadon tujuannya kok anak-anak. Kayak pitik lah ya kayak kodon sampean. Ya nomor roro kena. Hari niatnya masih ngakai gak kayak pancak beli gawe anak biapa. Niate gawe enak. Mulai tim bergojol anak sampe dengkol-dengkolku. Sekin mengenen ki jambrong ya. Isun ora lagi penging yen toh majikane sampeyan ki duwe rasa dedemen karo Angrum Sari. Singaran wong lanang ya wajar demen karo wong wadon. Iya. Tapi ning lebagian reh ning isun kang duweni keputusan. Sesuai kelawan sabdane sesembah Haji Mas Ratu Rarajati, ting bating ana kebutuhan apa bae kang berkaitan kelawan kesultanan dalam Cirebon, maka Pinangeran Pati sing bakal ngupai keputusan. Apa keputusane? Keputusane sampeyan sing lamar nok Angrum Sari tak tolak los balik maning ning Klapa Jajar. Alasane apa bisa ditolak pelamar isun? Alasane siji. Apa? Karena sampeyan ora ngerti ning dalan. Hei! Bakal beli ngerti ning dalan masih tekaning kene isun sing Klapa Jajarku. Maksudnya sampean ngomong kaya konon priwet? Ah, yang butuh isun tekaning kesultanan berarti baru ning dalan. Sing Klapa Jajar bisa tekaning kesultanan dalam Cirebon? Iya. Karena baru ning dalan? Iya. Dudu dalan sing diambaning manusia. Dudu dalan sing diambaning satuan. Dedalane sampean pengen nepung akan jodoh antara majikane sampean kelawan Angrum Sari. Lamun iya kaya keren model carane berarti sampean ku beli ngerti ning dalan. Dianggepe dalan dermaga. Apa kono Pangeran Pati? Sing diarani dalan ku ana telung werna. Akeh-akeh temen
kita mau weruh ke dalan loro. Apa-apa. Dalan Blenak. Dalan Blenak. Iya. Ana maning dalane bocah. Ya. Apa kono bli ngerti sune? Ndang apa Pinangeran Pati ngarane sampean bli ngerti dalan? Ya, karena saberuwe Pinangeran Pati bakal hal perjodohan manusa lanang kelawan manusa wadon kudu didasari telung dalan. Apa-apa? Kudu bisa luru dalan, kudu bisa gawe dalan, kudu bisa dadi dalan. Luru dalan kaya mesuk mobil nyasar. Dalan-dalan diluru. Ya keder dadine oleh dalan siut. Baka sing darane luru dalan dudu blangsak-blangsak nyebrang ning pekarangan. Dudu mlempat-mlempat ngliwati kalenan. Apa kuno? Sing darane luru dalan perjodohan isunar takon karo sampean. Ayo. Majikane sampean kenal karo Angrum Sari? Ya beli. Beli kenal? Beli kenal. Ketemu pernah durung karo Angrum Sari? Durung. Buka dolan bareng? Ora. Pernah guyon bareng? Ora. Sapa sinapa aning dalan? Beli. Beli weru? Ora. Witing tresno jalaran soko kulino. Awit-awite manusan duweni rasa demen karena sering ketemu, sering bebarengan. Lebakin arep priwen rumah tanggane sejroning bahagia, lamun tah lanang karo wadone ora weruh sapa sejatine. Lamarane diterima, tiba-tiba waya kawinan ning arepe panait, mlakune sikile digeret siji bagen. Bagen. Bagen, bagen. Bakal digeret ke sikile cilik. Bagen cilik ya sikile. Rasane mapan. Bocahku sembarangan hari ngomong. Sing nomor loro apa? Bakal sing nomor loro sampean bli ngerti dalan, bli ngerti dalan soten, bli ngerti lebak gawe dalane. Aduh, gawe dalan. Apa kono? Wis ngrasa gawe dalan durung sampean e? Wis akeh ngrimo saradan bagong. Cicing bagong. Siatu nyaho naon-naon. Bu, sik. Aduh, pada sengit bening isun kita niku ngalami andun mangan apa? Ora pengen lah kesegak. Tuak. Apa kono? Gawe dalan. Ya. Berarti kan upaya lan usahane manusia ikhtiar sababiyah. Priwe carane majikane sampean kira-kira demen Angrum Sari, Angrum Sari nrima. Nah, sampeyan iki wis ngupahi pikiran durung, nang, cung, misale sing arep dijodohkan karo Angrum Sari digawa beli sakine. Beli. Beli digawa? Jentul pe ngomah. Beli di jangking? Ora. Sekedar ngongkon ning sampeyan? Iya. Kokon tekan ngelamaraken? Iya. Berarti ini lebakin sing bodoh kilamun isu nolak, sing bodoh isu apa sampeyan? Jadi sira siapa? Ya sampeyan sing bodoh. Bisane bodoh? Ya kenang apa calon pengantin lanang beli weruh ning calon pengantin wadon, dikongkon ngelamar telunyung miyang baik. Uma-uma wis taunan, mekaya ora karuan. Doyan temenan, miniatur temenan. Pager doyong pribasane, ya apa gebrake bae ya walebe. Ih sampean ku seneng-seneng bae, Kang. Ngomong semene Mas. Ayo. Rapet dadi bolong. Dadi bolong. Jare sampean mau ngaranane apa? Sing rapet siapa? Prawan. Sing bolong randane pengendang. Hei, adi bang. Mono-mono. Beli kolong ngomongnya kena kolong koloroan. Sing darane rapet dadi bolong rong kena buaka umume wong Cirebon. Umume wong Dremayu, umume wong Tegal, wong Brebes, wong Megu kah? Pengurusan dipaham. Apa kono? Bakal sing aran rapet dadi bolong maune ki lagi nglamar ki, bocah aja peteng apa padang. Bener beli? Iya. Ditakoni mbok bapane, selaku wali sing bakal ngupaya restu ditakoni bocah nang apa je Kang je? Anake tiga ko, padang apa peteng?
Yen padang berarti laka kaitan hubungan karo wong sejen, yen peteng berarti wis anak kang tunangane. Pada perkara rapat dadi bolong, sing sanalika angrum sari beli lok metu sing umah, beli ilok dadi gegere manca daerah, tapi gara-gara anane penglamar sing sampeyan mbolongi perkara sing maune dameh kongkon rameh, sing maune rapet kongkon ribut. Pangaran pati sun. Garep ngomong apa sampeyan? Garep ngomong apa? Kenang cemerak. Apa sih? Tadi milih sing rapet apa milih sing bolong? Sing rapet. Jare sampeyan nak sinti. Sing bolong. Bolong. Isi rapet apa? Jare isun kokon ngomong secara tegas milih sing rapet apa milih sing bolong? Sing bolong. Hah? Sing bolong. Beli mungkin terjadi anak kalimat bolong lamun asal-asalnya di rapet. Milih sing rapet apa milih sing bolong? Diwalik. Wis sing rapet. Hah? Sing rapet. Beli mungkin diarani rapet lamun beli santase bolong. Angel temen, sampean semono tukang bolongane kejer temen. Kono kaget, beli beda badekan apa? Dawa ananda saya dijawab belut itu ula. Ngomong mani dawa ananda saya apa disebut ula salah belut. Ulak balik beda beli koplak bendas. Wis karuan tua digawe kejer ya kang. Sampai hari nafsu kau semangan durung sih. Ah, semangan durung. Waduh. Enang ora kenang gede tua. Zaman penjajahan ki wisana nang 45 ki. Aku ngomong bener di kak kuningkanan jentul kembangan dak ana wong loro. Bugane golongan rai ira masakin karena kae iki. Karo apa mangane, Dul? Sembarangan. Kelingan beli Jepang darat ning eretan. Ayo nang apa? Kapalnya kan gede. Tambang dadungnya kan gede. Beli nganggo jangkar ngandeg kapale dibakot nang ki jambrong. Hari kudu ngomong